kembali lagi bersama kami pilot Fazio di sini dan pilot Fazio di sini akan segera menampilkan obrolan-obrolan yang sangat ekstrim. Tampilnya, Nah, yang akhirnya banter tadi yuk, kayak pasar. ini suasana poso ketika renovasi, reklamasi. Nah, ada reklamasi Oh, pulau. Hah? Yo, konoan. Konoan itu opo konoan? Konoan yo. Rehabilitasi. Rehabilitasi. Apa? Lah, bener narkoba lah. Rehabilitasi banget. Apa? Revitalisasi. Revitalisasi ya, bener itu. Bener dah ya. Iya teh. Kayak renovasi ya. Ya, simulasi. Saya simulasi dah, Bang. Bener ya revitalisasi. Pokoknya sing burine sih lu. Fungsi ya. Ada niru-niru aku bareng. Tahu aja kan. Nah. Lu sinar terang tutup. Enggak buka. Bukan motoran. Sopo jadi tokonya ya? Orang keto. Terus juga tak ngerti ya regane larang kagak. Larang regane. Hah? Larang. Nah, iku sing barai. Ukuran AN pol. Nah, iya iku sing barai iku. Wong saiki mulai rego ya. Yo. Aku tahu blonjo nang ngene iki sinetron. Nah, iki kaca aduh ambek AN ya. Tapi nek AN niku tuku titik iku isin. Soalnya bandar. Tuku semen 1 kilo nang AN lho, sungkan. Jangan kono tuku 1 kilo wani aku. Tuku semen 1 kilo. Nah, Apa tuku mek titik ya? 1 kilo kan ya. 5.000. 5.000. Semen diaduk karo pasir halus. Yo. Pasir halus juga teman. Pasir jadi ngarep malah leles. Mau akeh ubrukan nang ngene di sing tanah kosong iku. Sing tanah kosong biasa aku ngenteni ku mango. Ya. Anak kono akeh pasir. Kan buaya, enggak. Bang, wen. Kayak nambalan be. Nambah keramik situ. Nah, Nambah keramik situ. kayak nonton PDAM nih. Nah, nek konangan. Pancen iku saiki ku kudune iku disediakno ya. Kayak 1 motor 1 kamera. Ngono jane iku polisi Indonesia iku dibunuh. Oh, dashcam. Iya, jadi kewajibannya saiki ku 1 motor 1 kamera. Jadi gak cuma spion tambah kamera siji. Jagain nek kecelakaan ono barang buktine. Yo. Tabrak lari ono barang buktine. Yo. Wong liwat yo ngrekam. Jadi posisi ngene, ditekerin gini, yes. Gue itu konek gak konek, Sebenarnya ngerekam. konek rekam. Kan polisi itu ketika orang kecelakaan itu, Sing liwat kono sapa kan ngero. ero nomor pati piro nabrak opo. Karena guys itu pengendara ini itu pengendara liane. Liane sing liwat. Lewat kan selain spion ya sih
aku ide teko aku iku jos iku. Ya, Dari pemerintah iku. gak iso gak jos. Jos. Angel, ngaplikasi none angel. So ya. Kita elek ini gak kayak kamera. Iya ya, kudu Ya ampun, ya ampun. kewajiban. Indonesia lagi bro. Kagetmu Jepang. Iya niku kan spion kan gak gelem ono sing gawe loro. Ono ya. Lho, biyen niku gak ono sing gelem gawe spion loro isin. Iya, tren lah. Nah, saiki kan diwajibkan sampai polisi. Nyatane ya spion loro kabeh lho, terus lho. Lah, loro kabeh. Nyatane yo Jepang negara maju, negara tercanggih yo. Sampai saiki gak tau mlakukan ide ngono. Anjir gak maju sih majuan pemikiranku sih. Wah, enak. Nanti SDM Indonesia. SDM. Ya kok ngene wong canggih. Ya kok apa kopilot nih? Pilot dan kopilot lagi wae opo. Pilot remuk. Ganti pesawat ya sepeda. Ngono ta. Kali cungo nanti Lalu apa biasanya telepon pribadi sih? ora kena. Yo, piye? Hilang arek iku. Ning omah, gering. Wingi sampe jering sih. Tapi kok suwi. Ya remen-remen ya nek sekecuan. Tapi aku cepet aku. Nanti nakmu tidur aku, mau paksa kerja. Kering-kering tuh kerja. Ya, aku enak ya. Tapi waras sih. Ini waras. Gering sing gak enak iku gawe kerja iku gregesi. Hah? Gering sing gak enak gawe kerja iku gregesi. Berkesi. Ya, kau enak gawe kerja. Ini aku ngono ya, mana jam. Kapan aja loro. Setengah hari. Gerobak sih. Kau enak lemes, ini ngelentruk. Apa-apa gak enak. Boleh aja. Gue jenengku sistem imun gue jadi tarung gue. Bakteri. Masuk lah. Nah, itu mang. Tarung tidak nyepang. Yo, tetep payu, wakai buat titik payu. Apa sih didol ka payu? Hah? Gopil. Kau panganan kok. Apa? Panganan apa didol ka payu? Makanan bosok. Payu, Jadi makanan. payu. Makanan bosok. Bosok payu, dia pupuk. Loh, kepet. Jadi panganan. Lah iya, roti bosok iku payu. Dia pakan ternak, dia pupuk. Coba sing nuku roti bosok. Yo, bakul sapi, tukang ya, bakul sapi, peternak sapi. Ternak sapi ya tukune yo. Iku sih suket. Ora, digawe pakan ternak bareng ya kena. Sapi mangan roti piye? Enak. Roti-roti expired iku ya. Rotine pabrik expired iku ya didol, ora digua. Coba sih mangan sapi, mangan roti. Hewan, iku hewan opo? Pokoknya hewan. Kepet. Aku taruh videone. Nek magot itu sih masuk akal. Magot itu apa? Magot. Magot. Magot itu apa? Ya, karo magot.
Apa magot? Dodi cepet. Magut daru. Tikus dah? Tikus gua teli. Tikus magot. Tuh. Magut yo. Ular cilik. Ular kandang. Ular rongkong, ular kandang magut. Magot ini piye? Kewet karo magut. Gede. Ya ular cilik. Ular kandang iku, aku ngarani ular kandang. Betul. Gede deh iku magut. Tepung. Biasanya digawe ternak ayam ambek digawe pakan lele untung kegedean. Oh aro magut Lah iya dia ikut teko larva BSF apa? teko larva BSF magut BSM ku apa? tuh aler Laler kok BSM laler ya lalat kok iya jenisnya itu ngono laler BSF jenisnya lah BSM itu singkatan apa? baking soda kuno wong-wong itu ngarani kok rumput aneh-aneh wong kene gak ono sing apal lah mbak dhewe to. ono ya lagi sepi yo Tapi bendino lagi ini. yo tapi wongnya gak bendino nang ngarep oh sepi sing apal lah mbak Dewi ku ya pinggire Murbai sini nang pos ku Oh iya. nah iku apal mbak Dewi Kan sering ngincem WT. sering ngincem WT Ngincem WT. Saya tadi lu, wong itu. Nanti ngincem kalau WT. nang ngarep-ngarep ngono iku jarang gak mesti nang ngarep deh nek iso kata ngono enggak Saya ini buahnya gak sepiro akeh, buat panen ini wong dhewe paling. paling sing nyobungi Sing ngono gurung panen sing ngono. oh Wayahe lagi. enggak wis entek musime wis entek musime iku ndane tahun ngarep Yo, filmnya itu abang-abang. Cilik-cilik tapi ya. Iya, sak kepel-kepel ngene. Pupuknya kurang. Hah? Pupuknya kurang. Nah, apa film ada pupuk bareng. Iya ya. Iki ora nek isine belas wae iki. Ono cuwini. Nah, umbu juju. Wah, tapi juju kok enggak. Oh ini. Dan niku es murbe ngono enak. Paling. Terus gak usah kayak gula ini dari jus. Kayak kental manis itu. Nah, Iya. iya murbe. Oke, mau murbe ya. Tambah kopi titik, tambah kental manis, enak. Oke. Murbe sianida. Loh, teh. Kopi tambah murbe ya, tambahin. Tambah manis. Terasi titik. Hah? Berkait terasi titik. Pasti ya, nyambel lah. Oh, tak. Kapan diberat kali wong iku. Tak itu ya. Diberat kali wong iku. Porisip positif.
wes mari closing video ini. Oke guys, kita kali ini sudah selesai, sudah mau nyampe ke kantor. Besok kita sambung lagi. Let's go. Oh, saya nanya nih. Go.